sing eling kelawan waspada limang wektu padha lakonono aja nganti seneng bojone tangga aku biyen tukang mabuk tukang judi maling rondo wis tau tak lakoni alhamdulillah saiki wis mari sampun tobat kula badhe belajar ngaji lima iku siri ana madat madon mabuk malilan merjaya jaman akhir awis ana tanda-tanda gunung jugruk segara amber golek nyawa kula sumpah boten badhe tindak murka becik ketik wong ala ketara duh Gusti sudaneng dosa iki kula tobat badhe terus belajar ngaji yo Ilka Wijaya Jo ya ser Ilka Wijaya awang urip pancene akeh panggoda mula ayo sing elingan waspada limang wektu padha lakonono aja nganti seneng bojone tangga aku biyen tukang mabuk tukang judi nyolong tanda wis kerep tak lakoni alhamdulillah saiki wis mari kula tobat badhe terus belajar ngaji lima iku siri ana madat madon mabuk maling lan merjaya jaman akhir awis ana tanda-tanda gunung jugruk segara amber golek nyawa kula sumpah boten badhe tindak murka becik ketitik awak ala katara duh Gusti sudaneng dosa iki kula tobat badhe terus belajar ngaji alhamdulillahirabbil alamin nyambut gawe ngene Cak Bardan kanca dhewe ya ketuae ya duwe gawe sangone ya ditampani gak disangoni tak enteni kok gelani teman ana bolak-balik kok saya ae numpak prau malang-malang prau ketek gak nganggo patang duwe bojo ayu bolak-balik ilang lah babi nekat rabi elek tangga cek gak doyan enak dititili dhewe
Jane isin ngene. Isinnya juga nempur temen. Leyek nih metu duwike. Tuku gaplek keranjangan senajan bojoku elek. Pinter golek utangan. Pinara ingkang sekeca mirengaken telur. Kidungan kula. Sandang pangan cak bargan gedhong loro lan pati iku itungan awong ara api mulane nek mungkianika diitungi dinane sing teliti supaya slamet gampang golek zaman maju tak zaman komputer rakyat Indonesia akeh sing pinter paling rendah titele dokter tapi sayange akeh sing keblinger duwe titel disalahgunakno gawe ngorupsi duwike negara gak ndelok rakyat cilik akeh sing sangsara direwangi boro tani boro nyithak poto anek duwe derajat tak ilingo kewajibane ibarat wong Jawa ilingo jawane ojo kok mung seneng ngapusi bangsane dhewe besok nek no akhirat gedhe siksane mula wong urip tak conton aku nyambut gawe elek-elek sing penting gak rasiku rumah tanggaku tentrem gak tau tukar padu uga kenek dicontoh anak lan putu nyambut gawe sembarang tak aku gak ngersulo sing penting halal sabar nerimo enak dadi dagelan kingko nek buyar aku langsung nampa bayaran 500 tak bagi wong songo yo zaman maju teknologi canggih kutha desa gak ana bedane lanang wedok cilik lan gedhe kabeh padha wis duwe HP pancen seneng nek duwe HP gawe nyebet eno
nang hubungane tapi ana cak sing salah gawene digawe slingkuh mbarek tanggane ojo sembrono penon duwe HP iku ngono alat sing canggih bisnis sepeno sukses ya liwat HP bojo peno minggat gara-gara HP bojoku ayo duwe HP gak kamera tapi ono radione gak tau rewel tak gawe selawase hitam putih empuk kipete hapine bojoku potongane lucu gak tau ngisi pulsa pancen gak gawe kartu digawe wong liya sinyale gak metu pancen HP-ne bojoku khusus kanggo aku belarah kembang sekrat mekare soraya sing kiat nyambut gawe kakean acara diwiwiti mulai sore dagelan nyuci uman waktu sampai keliwat jam 12 saking akeh wis ngantuk Bu wis ngantuk orang ngono kata nek wangku melekan kedateno sampean tak kenal mbek kancaku Joker teko Surabaya iki pelawak TPRI Surabaya serampat Mas Sikra dados ya Samro. Ayo ganti ini Samro gak dibiye beduk wong kene kelakuanmu wong iki bojo. Banter Cak. Wong kon ke sore yo ngitung menungso yo. Banter budal. Elek ora. Menungso elek mbok yo aja kok sak rupa-rupane. Kok gantengan potonganmu ngelokno aku. Rupane wis elek sak ati-atine elek. Oh alah Cak Bardan ngene kok cokok boyong mrene lho. Masan aku ya kepengin nandak sebi besok kaya kok arek-arek cakut mekeke kok ganti. Nek peranmu ganteng, peranmu koyo sapi teng ngono to. Kok gantengan potonganmu no. Potonganmu koyo kloset ngono kok. Ngelokno kancane kok sapi teng. Lho kok tambah nemen lah. Sapi teng rada adok kloset dincik ngene iki lho. Potonganmu iku. Aja emosi ta, aja emosi ta. Masan aku padha-padha dibayar metu aja kepengin besok ya. Lho, delok ta. Kok nek muring-muring emosi. Apa? Prainmu nglompok lho. Lah rai kate gale nglumpuk, rai kececer dicocor bebek pi. Prainmu rai kate gale nglumpuk. Prainmu dipakane bebek lho dilepeh. Lah cene bebek mari ngombe bir kok pakane aku. Galeno bebek sing gak ngombe bir aku lak disosor. Iki lho prain apa digiling gak lembut iki. Lho, rumah samurai ku watu lah. Digiling gak lembut menungso digiling gak lembut lho. Ya niki dulur niki Joker. Arek ganteng ya piye? Allah. Tak Joker lho ganteng areke.
Peran kaya grandong lho ganteng. Ganteng potonganmu kaya mak lampir wae. Ora tumon-tumono ndang apik mek kancane rukun mek kancane lho. Lho lah anjene sing rusi lak ya kon ta. Apa? Pendina wong jak geger ben-bengi ngejak geger. Kok gak blenger lho kon. Sing ngene apa geger? Lah lek kon ngejak geger bendina ngene aku gak kerasan, mbakku dipegat. Piye, Nduk? Aku pegaten. Piye, Nduk? Pegaten, Mbok. Perak. Peranu nang pokro ngono. Oh alah joker. Arek ganteng. Jabang. Alah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tak joker lho ganteng. Wong prek. Masih takono dulur kene yo nek dijawab gak isin umpamane. Lho lah lek kon gak percaya, ayo takono iki sudah. Takono dulur kene, nek gak percaya. Ngeyel. Lah ayo takono. Gak isin kon. Lah apa isin aku? Si bapak ibu kabeh penonton kok tak kok sampean sampean jawab nggih. Sing krungu kupinge, sing krungu nggih. Sampeyan jawab iki bareng nggih. Niki lho joker. Ganteng apa elek? Ayo, ganteng. Ganteng apa elek? Mesti gelem ganteng kok sing mengkrek bardan tok iki lho. Iku duduk boloku Mas Sobi kuwi. Ganteng apa elek? Krungu kuping. Sing takon aja coba gak muncul nge. Krungu kuping. Aku sing takok rungokno kupingmu jewer kupingmu. Kok jere wong kene bolo mang tak sangoni ora. Kabeh kan sing ro karo aku. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, mas-mas sedaya. Desa Grandong mriki niki. Desa Grandong ndi? Desa apa to? Apa? Mulane ditakono dhisik kate main nduk endi desane kok. Desa apa? Grandong lho. Desa Kedondong. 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 Lah aku mau krungu ndonge ngene bitane gak jelas iki. Sampai jawab secara lahir batin saking tuluse hati sampean mawon iki. Alah, Mbok sungan-sungan kali kula. Napa ten mawon kula niki? krungu kupinge. Kula niki cak joker ganteng apa elek? Elek apa ganteng? Bapak pokoke urip Gak iya ta. timbane ganteng kematian. Alung elek urip. Oh, alah. Wong ngono aku ganteng muta mati ping pindho jan. Alah elek ora tau mati aku diane. Aku bingung bi. Lah apa? Mbok ditulung nyambut gawe mbok ngono panggawean. Beneran. Pombong Pombong aku jek dinas di nyambut gawe nang PDAM. nyambut gawe PDAM. aku melok. Nganggo syarat apa iki? Syarat apa? Kok ngerti PDAM gak? PDAM panganan apa sih? Panganan untumu ngono ta? Lah kon mong PDAM jaremu panganan. PDAM. Perpanjangannya. Apa iki? Perusahaan Daerah Air Minum. Oh ala kate dodol banyu ta maksudmu iki? Ana kantore goblok. Melok nganggo jenazah apa? Jenazah mbokmu tekeken. Alhamdulillah mbok entek 1000 menit tak duduk panganan ya. Lah rumah samu tapih. Lah apa lho Bi? Lah kok ngomong jenazah Sing kanggo surat-surat itu lho Bi. Maksudku ijazah. Ijazah. Nah aku jenduk kono gak perlu. Nah terus Ngelamar rono syaratnya mek kanggo bahasa Indonesia. ya apa syaratnya Bi? Bahasa Indonesia. Ya apa? Selamat pagi Pak. Selamat pagi Pak. Saya datang ke sini Saya datang ke sini minta air. minta air. Iku apalno. Mun nek ketemu direktur kok ditompo nyambut gawe kono masih gak kok gawe gak apa-apa iku. Bisa. Baleno Bi. Mek iku tok, mek telu mang tok. Iya. Ya apa semono? Direktur wae gak iso ngomong Jawa. Kayak cara Jawa. Selamat pagi Pak. Selamat pagi Pak. Saya datang ke sini Saya datang ke sini minta air. minta air. Lah ngono lho. Ngomong ngono sih diterima. Iya. Tak apale Bi. Iya. Selamat air ta Pak? Selamat air. Pagi Pak. Selamat Mosok dicacok kene kok minclek. Selamat pagi Pak. Saya datang ke air minta Kon iki kodhok ta. ya apa sih Bi? Selamat pagi Selamat Pak. pagi Pak. Saya datang ke sini Ini minta air. Di anu Bi dipraktekno Bi. Sak Ya. pamen aku sing nglamar kon dadi Direkture. aku sing nglamar. Oke. Tak apale Bi. Tak ploro le kowe. Selamat air ta Pak. Nggih. Selamat pagi, Pak. Selamat pagi Pak. Nggih. Selamat pagi ta. Yo. Minta air ta? Heeh. Kok niku ngomong apa ngono? Nglamar rono iki lho Bi. Lha kok madane ngomong mbek putune. Mulai kok nglamar rono niku lho. Selamat pagi, Pak. Selamat pagi, Pak. Saya datang ke Sini, sini. Minta minta air. Minta air ta, Pak? Nggih. Datang ke sini ta. Yo, bisa iki. Kok ngomong mbek sapa? Barek kono lho, Bi, mbek grupe kono lho, Bi, Bi. Ayo kono nduk kene kok nggih. Iya kaya. Terewet temen jene kono iku. Selamat pagi ta. Iya. Minta apa banyu ta? Heeh. Iso tek laku udah. Iso ya. Minta air, Pak. Asu ya kono, Bi. Asu kono iki. Legone atiku.
Gone atiku. Mlebu nang irung. Tambah maneh umurku petang taun. Mlebu nang irung. Syukur alhamdulillah. Masuk. Pi. Diganti Pi. Irungmu ku ambak tak semprote ya. Diganti ae. Napa? Kon sing nglamar, aku sing dadi kenenek tur. Apa kenenek tur? Apa awakmu? Direktur. Aku sing dadi ikune. Ngarani direktur minclek. Kon sing nglamar. Aku Aduh, belum lali bajune kata buak. Ya Allah, kate males iki. Bayu kaya ngono ya. Assalamualaikum. Lah bibi nak kok njaluk assalamualaikum lho. Salam gak apa-apa kok. Nek aku teko gathek salam-salaman. Kowe langsung minta banyu ngono lho. Kowe gathek salam. Lah nek kok njaluk salam-salaman ae malah banyune kuta lho. Metitine ngono. Lah gak metiti wong salah kok. Ini banyune kuta ngene iki. Ya ya. Mau tak guwake. Lho, sak gelas sak isenan iki. Sampai Kak Amat melantir kayak ngono ya. Merdeka! Merdeka. Kok njaluk merdeka iki lho kon iki. Kok iso tambah gak karo. Lho kon sing repoti kon niku. Kok emosi. Kok iso tambah njaluk merdeka lho. Aja kane njaluk merdeka ta. Ngene pi. Wis iku ketuae kemang apa nek mong Direkture. Iku wis gak ate teko ndi wis teko Solo ae cara Jawa ae ngomong ngene. Aku teko langsung ngomong ngene. Ker aku njaluk banyumu ta. Heeh, ngono ya, ngomong ngono. Iki lho ngomong apa? Kok gale ngomong gale sembar. La ilaha illallah lah kok apa yo. Wis, Balik. Wah. Aku ketene kon niku tambahan. Kok iso tambah kakek ngomong lho kon niku. Kok iso ditakoni. Kok takon. Aku yang metune berarti nggo banyu lho. Iso. Wis gak usah kakek ngomong Bi, meneng ae Bi. Oh, gale ngomong. Ya awara. Aduh. Gale ngomong ya wis. Gosok tak karemu ya. Kurang ajare ya Allah Gusti. Telah-teluh kon ngudang putumu. Gak ngono jokre kowe iki anake wong ta anake ula luwuk kon iki lho. Iso telah-teluh nduk Sampe kelagepan jajak aku. Kene sampe terus. Sapa maneh? Kok iso ngaget-ngageti wong lho. Sapa iku? Sampehu. Sapa? Sampehu. Tak sampe Kunto Wibisana. Oh, suarane gak ono. Suarane jero genuk. Cak Surabi karo Cak Yongker. Iya. Rene, Nepi iki main daleme sapa? nanggone Mas Bardan. Ya Kunawi. Sing duwe gawe iki Gowi. Kuwi sapa? Lah Gowi iki mbakku termasuk je mambu. Oh, dulur. Mambu kok. Lah ya mampu dulur. Mambu apa? Mambu telek. Iki Nek Gowi wong liya tapi bojone Gowi ambek bojoku. dulur. Ora kenal kok. Berarti ya wong liya, Pe. Alhamdulillah Cak Surabi karo Cak Yongker. Iya. Apa? Kowi duwe gawe nanggap ludruk Delta Wijaya. Tak dhewe iki. Iki padha karo sedekah. Waduh, ngerti apa kon kita Janjine Gusti Allah. Iya. Sapa wong sing gelem sedekah didono balak belahi dicidekno Rezekine. Amin. Kok iso ngomong ngono kok bener temen kon. Berarti nanggap ludruk gak ditonton dhewe. Iya, iya, Pe. Nyenengno tangga kanan keri. Iya. Iya, Sedekahe gedhe. mengko ditontok dhewe lak digedheki. Digedheki mangane ya ngono. Iya, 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 Pe. Aku mlodrok, aku dagel gak kaya main gene Gowi. Bengi iki nduk kene. Apane? Mangane jos, Iya ta. Diajeni. diajeni. Iya, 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 iya. Segone putih, Iya. jangane rawon. Iya, iya, Pe. Enak. Iya. Enak, seger.
Iya. Sayange mau titik tok. Apa? Kasinen. Kamu didelungupno bojone Gowi lah apa kon kok? Kanggomu kasinen kanggone wong liyane guru para medhile kasinen. Mau titik tok. Apa? Iwake bisa tungkel. Katek jangane rawon piyu buta cokot tata-taiwa. Dibae apa? Laos. Masih ono mripatmu ya ketoke kok. Iso bedakno daging karo laos. Mari mangan terus aku longgo nduk rombongan iki. Pojokan. Nduk kono digelano glangsing tok. Gak apa-apa sih wong bersih kok. Sing penting resik. Glangsing mari digawe mepe gabah. Terus Apa? Lapo? Gelangsinge mari digawe mepe gabah. Nek wayang lanang gak apa-apa to andai kowe ro penyelupi. Malah sewengi lho. Nek kon iki boloe. Beneran. Heeh. apa? Aku butuh duit. Butuh duit. Ya, ana ta? Utang duit. Ana ta gak kon lho? Ono. Ya wis. Tapi ana syarate. Syaratnya apa, Be? Ngawur. Gak nyaur. Duit berbunga. Gak. Lah apa lho? Pokoke sing iso bedhe-bedhe aku tak kei duit. Melok aku. Gak utang ya? Melok. Sing iso mbade badamu Tak kei gak utang. gak utang. Melok. Ya wis. Wis. Melok. Ayo badamu aja angel-angel lho. Gak. Cepet. Ciri gede sama apa? Cilik gede, Isa mana? Cilik gede. tengu. Wah kok temu Debi. Tengu nek gak babon kayak sama mana? Cilik gede. Isa mana? Oh. Anakmu. Sapi. Sapi nek gak babon kayak sama mana? Katok. Telok kayak iso. Apa? Telok kayak iso. Apa? Bang Harian. Lho, Lah kok Bang Harian lho. 1 juta ya mana? 50 ya mana? asu. Wah, sing penak iso. Enteng-entengan ae. Iya. Enteng-entengan. Ayo kene, sikilmu pasang. Iya. Wedung. Kodok, ayo. Kodok. Kodok. Ayo takon ngene. Kodok. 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 Wis kodok. Damput kena 100.000 aku rek. Iya. Oh, 100. Duit temenan nek gak apa-apa ta wong iki. Kayak iki duit temen apa palsu lho. Asli. Oh iya. Bedhe aku wedek. Badhe kodok ya 100. Mana liyane? Apane? Sing wangel. Iya. Wek dung. Suara apa? Kodok. Ayo Kodok. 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 Ayo kene 100. Ojo ngali teko kodok. Iya. Kene 100. Diancuk. Ya bisa lho para kena kok. Asu iki. Oh, kok Bayar aku entek. Perdulit. Menesuk jam-jam 5 nang omahku, Pe. Aku badhe ono cekne gitu sarapan anakku. numan ngono takon iki. Enak lho. Pisan kas. Iya. Jawabanmu kudu kodok lho ya. Iya wong oleh duit kok kodok kok. Nek liyane kodok tak potong 1 juta. Lho. Sik. Lek opo mbadek liyane kodok aku Tak kenekno 1 juta. bayar aku 1 juta. 1 juta. Tapi lek bayar kodok. Gak Oh, pancet kok bayar 1. pancet. Asik weh. Apa pi? Ayo. Kelumpuran dari situ penak. Ya wis, Abot di duwe ambek kodok. Sik. Badakne sejek iki. Pindah iki. Mang nek gak badhe kodhok di Didenda denda. 1 juta. Tapi nek awake dhewe oleh 200 bali tekor 800. Tapi nek awake dhewe oleh dhuwit mergo teko kodhok. Lek badhe kodhok awake dhewe tambah 100 berarti kira oleh 300. Nek gak badhe kodhok didenda 1 juta. Juta tambah 800. Duwe asale teko kodhok ya badhe kodhok ae. Abot di duwe ambek kodok. Abot kodhok. Abot di Abot kodhok. duwe gorene. Lho, Lho pe, kodhok lho aku pe. Lah sik iya. apa ya Bang kon? Abot di duwe ambek kodok. Abot kodhok. Duwe gore kodoke nyuluwo. Lho, Nanti pelecehan bisa sampai kurang ajar iki. pelecehan Lho. iki. Kate nanti iki. Gak apa-apa. Nek sing ngali cek kali. Pancen arek kula gak kena digembul kanca ta. Lho. Lah saiki ngene, aku lak krungu ah. Heeh. Kon njaluk apa nembung sampe utang lak lamise lambemu tok. Lah ketek ngaku bolone bardan ngono tak tau-tau. Asline aku ngerti. Kon kan kate warisan. Kok krungu Ya kupingmu. krungu.
Dari iki aku utang temenan aku. Tanggal 30 oleh. Ah, kok iso? Sumpah tanggal Aku 30. dikalani tanggamu kon wis nrimo warisan. Durung ya Allah. Sumpah. Sumpah tuh. Kon diutangi kanca cek angel sih bi kon bi. Iya tanggal 30 mrene tak utangi. Wis nek ngono kon utang nang gone sapa iki jenenge sing digawe iki? Tuman aku ngutang. Lho utang iki. Aja omong-omong. Sampai wis ada burung. Bi. Aku utang temen bi. Iya ker, aku oleh warisanku tanggal 30. Saiki lho. Saiki gurung napa kok. Kon iki cek pelite lho karo kancane dhewe. Kon iki menungso ta. Utange gak ono mecicir motor sak benik. Utang mosok, utang kan. Tanggal 30 aku oleh warisan ta. Aku butuh saiki, kereta saiki. Migat ngono. Kok diutangi kok iso kroyo ngono lho, utangi kanca lho kok iso. Wong kudu mureh-mureh. Diutangi kanca mbok susu melek lho. Oh, mung aku duwe anak kaya kon lahir separuh tak delepno nek kowe. Ya gak apa-apa nek kon duwe anak kaya aku iso separo mbok delepno. Kon berarti gak keman bojomu. Lha apa Nek aku mlebu blong bojomu lakune wis siji. Ngene. Migat tanggal 30 mrene maneh tanggal 30. 20 menit ta? Tanggal 30. Saiki tanggal piro saiki? Saiki tanggal 24. Kurang 6 dino lho. Tanteni kene mari bi aku tak nginep kene bi. Aku ngingoni kon. Alang Glek mangan aku. saiki lho kon niku. Kurang 6 dino. Ya tak brene ya. Mati urip biyen kok golek utang gak temen-temono. Heh. Lho. Ker joker. Hei, ker. Ker, hei. Bisa ngono barang. Jadi gak yo duit sih iki. Ker joker. Ya Allah. Lah duit sakmene kae lho kok berarti dhek iku ya pura-pura ngene golek utangan. Enggak apa-apa lembone kaya ngene. Iki lho barangmu kari lho bali ah. Iki apa lho ya? Iki nggone nduk endi? Aku tahu petuk ngene tapi gak ro manggone. Masa nduk kene. Ora cocok. Iki mung digawe ditopeng ngene masa pantes ngene. Kayak baja hitam. Oh iya. Aku tahu ro bojoku ki mepe ngene. Jenenge lho gak ro aku ki. Kanggone ya gak ro. Joker. Samber gelap. Lah iki ro bojoku leni ndane yo nek ngamuk-ngamuk. Wong ora kenekan cemburune ora karo-karuan lho. Lho, pangko bojoku. La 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 la. Di radio aku dengar aku kesayanganmu. Sampe niku lho apa kok nang kene? Hotelmu. Lah apa nang kene? Ngapa ngenteni kanca? Ndi ana kancane? Hah? Kancane Dondi. Kancane dhek ngombe wedang. Oh, sampe saiki koyo ngono ya. Saiki mulai omben-omben maneh. Ya. Ngombe. Ya. Ora bawa, mboten bawa. Kok iso mbak wa iki lho? Berarti anak Mbak Nom. Mbak Nam apa kok mbok tuwek? Lah kok Mbak wa? Mbok tuwek karek saya Kok ki koyo Mbak Nom. ngene hari Mbak tuwek ya apa sih? Oh, ora. Apa sih, Dik? Sayang, Leni bojoku sing ayu dhewe, dene debleng nek ada gak mateng-mateng. Cak ayo mulai, aku ki sampe sampeyan wis tak masakno. Anggone omah iku. Iya, masak ya masak. Konang. Mulya dhisik sayang. Kon Iki apa, Cak? Apa? Kertas ngono kok. Ya warna lek kertas. Sapa ngomong lek iku triplek. Lha kok arane triplek kok jarene bloloken lho. Lah ya lek ya bener sih, Cak. Lah ya Kertas. kertas. Digawe apa iku mau cepake gawe apa? Ya ada kacang. Lah ndi kacange? Tak pangan. Lho, dipangan. Heeh. Lah lek dipangan lek ya ana kulite, Dondi kulite. Kulitnya tak elek. Astagfirullahaladzim. Pabrike ora tak kok kulite kacang. Lah apa kowe kok ngurus kulite kacang batak elek, batak obong? Masalah. Kok kulit kacang kok ditakokno. Sampeyan ucik glane gerangsang ya sih, Cak. Cak. Ora. Lah ya kulit kacang kok dipangan. Aku gede-gede takokmu kulit kacang kok ditakokno ngono lho. Talek. Mana mulai? Lah ya mulai lek mulai. Disi ah. Sampeyan niku lha apa sih? Masuk angen ta? Weteng sampeyan ora gak, Cak? Gak. Masalah. Aja
pengen ngene iki yo. Sik, aku kok curiga. Curiga apa lho? Lah gak curiga ya apa? Sik, tangane sampean ki kondi? Tahu iki apa? Ya. Iki kate komplok aku. Iya kan apa-apa ya. Oh iya. Sing tangan? Iki, kate komut. Mutun. Sampeyan iku mbok ya sing mesra titik. Lah, Aja ngono mos aku kon kemut. Wong takon tangan wis ora digawa ditakon kok kaya takon sandal ndi sandalmu ngono ku. Wong tangan digawa kok takokno. Lah wong biasae sampeyan niku lek ngadeg ngene iki gak tau ndang gelembur ngene. Mesti masuk angin sampeyan iki yo. Gaya kok. Tak keroki bacake mulai cek. Ora ya Allah. Ta baca. Mek kesenggol brut iki lho. Sampeyan kok ngono sih? Sampeyan wis gak cinta karo aku ya? Cinta. Lah kok kaya ngono? Sik. Tangan sampeyan gare njaba kene. Ini. Ayo. Nggih. Lho lha kok ndemburi meneh? Ngarep. Nggih. Sitoke. Nggih. Sitoke dak. Nggih. Karo. Iku sapa sing ngomong karo ki dia? Iki ngono perkara. Lho, sampeyan apa kok ngamuk-ngamuk mbek tangga? Lha iku ngomong apa ngulangi karo. Sitoke. Coba sampeyan mlaku mrene. Cak, ayo mulai ta, Cak. Awakmu hari ini aku ambungan lho. Ayo ta, Cak. Awakmu rene aku ambungan kaya biyen ku ambungan. Rini ya. Ayo. Heh, Rini ya. aku runu. Wah, berbahaya. Ah, kita, Cak. Wis gak kangen sampeyan karo aku gak sayang. Lele nek kaca. Aku tak melu tangga lho ya. Nek sampeyan gak mlaku ini. Ayo, aku melu tangga. Timbang kowe melok tangga, kowe melok turkan kowe lho. Tak ya padha ae. Turkan iki saiki kumat maneh tlegak, teleguk lho. Ndang. Ngono. Lah. Lah kok koyo mager kaya sampeyan mlaku koyo. Iki mesti ana sing dirahasiakno. Apa iki? Lho konko. Iki, Cak. Iki apa, Cak? Aku gak tau ditukokno koyo ngene. Iki ge sapa? Lho, Sapa iki? aku jane kepengin nukokno awakmu ngene iki. Tapi tak golekno sak Surabaya gane sing cocok. Kene iku ketoki cilik tapi mekrok. Iki dudu ukuranku iki. Wis koyo amo pisan koyo ngene iki. Gak ero. Ayo jujur. Gak ero. Ayo, Gak ero. jujur. Ora ero masa kita bojone Bardan yo gak ero. Aku kurang ayu, Cak. Apa ya aku kurang sayang? Iki gak kenal yo kaya ngene iki lho. Nih kaya ngene iki lho. Kesenggol titik yo kaya ngene iki arek iki. Aduh. Sampai Cakna. Cakna, Bapak. Kowe kok diapusi, ngene njaluk nduk Maya. Ora. Terus terang. Ora. Terus terang. Iki awake sapa? Iki dudu ukuranku. Ya dudu ukuranmu. Wong iki ukuran 6 kok. Lah iya. Ukurane nggonmu iki 120. Lah iki gawe sapa? Gak ero. Lah gak ono sampe cekel. Gak ero, gua lho gak ero. Iki tetur mrene neh. Bapak. Cekel aku dhewe wong lanang. Sampeyan iku wis tuwek. Gawe apa tuh kok ngene iki? Aku ora tau dibukokno. Sapa tuwek? Sampeyan? Lah aku tuwek napa gak kok tebasno kok. Ya arep tak tukerno sampeyan nabrak luwak. Ora Ayo, ora. gak aku. Karo. Ayo. Wis sing sabar ta, dok perkaraku tuku ge perkara gedhe lho. Iki gak perkara cilik, Cak. Sampeyan gak tau ngono, sampeyan ku setia karo aku. Iya. Lah kok mara-mara sampeyan nyekel iki dalam burine lagi. Ayo. Aku wedi. Aku wedi. Wis. Aja dipikir perkara iku wis. Buan. Lani. Adep orene, Nduk, adep orene. Kowe aja adep rono, kowe ngono lali sentolopmu ketoke kono. Kowe kan adep rono kliru. Jujur aja, wong sentolopmu menguk-menguk kaya ngono.
Iya nek sentolop iku sentolop batu telu kaya rene. Rene. Adep rene sentolop ketok iki lho. Aduh, Mbak, hibur aku kok didelok wong sak ngono kae. Ya Allah. Ojo sayang. Ojo sayang. Wis nek ngono aku tak pinggat. Wis gak sebut sampean aku. Pinggat aku. Pinggat. Ya. Wis aja aku di ono cekel-cekel kene gak usah. Pinggat nanti. Pinggat sak parangku. Paling paten jurusmu ngejeki iku ta. Ya babak. Apa ah? Kowe tak kandhani sing ati-ati mbek Jeki. Jeki bener cilik tandange ra kaya menungso rek iku. Ya mending kaya ngono tapi jujur. Wah,